Tepangaken nami kula Diayu Safitri saking sekawan A Universitas Muhammadiyah Magelang. Kula teng mriki badhe nyekar tembang pocung laras Slendro Patet Mayura. Sugeng midhangetaken. Nam nam molu ciro nam nam molu ciro nam luro ciro ciluro ciro cinem lulu molu roro cinem lumonam luro ngelmu iku kalakone kanthi laku lakase lawan gas tegese kas nyantosani Satya Budya pangekese